saking iya baya pindho pesat tengesu sumusuping rasa Ibune Rasa. Inci kados pundi Kang Mas? Yo kene nganti keng sira wani tumindak jugarake anggonku lagi wae nindakake mahat ing asamun meminta marang kanugrahaning Gusti Kang Agaroja. Kang Mas, menika kula lepat kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Jalaran wonten wigantos ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Banjur ana wigati apa? Sami gayipun panjenengan mumpen semedi wonten tamu saking Praja Mojopahit. Ya menika Paman Patih Haryo Permodo. Paman Patih Haryo Permodo. Si kepengin sowan wonten pirsa panjenengan. Sampun kula pengganing piyambakipun Sang Malasaya Ndadra. Tetep pengin pinanggih dumateng panjenengan Kang Mas Adipati. Banjur saiki piantune Wonten ing Jawi menapa sampun dipun keparengaken? ayo diaturi. Oh, ngaten Mugi-mugi istirahat. sakar pamuja. Gusti Patih Haryo Permodo. Nak Mas Dipati Wilodeta. Kanthi kasugengan rawuhipun wonten ing Kadipaten Tuban. Entuk pangestune Nak Mas Dipati Wilodeta. Kalis ing sambikala wong tuwa ora nemu alangan sawiji apa. Namun kempa bekti kula ingkang pundi. Tak tampa gawe bungaing atiku. Ning kosok baline pangestuku enggal ditampa ya Nak Mas. Sanget anggen kula nampi mugi mimbono dhateng Teguh Kajuanan. Gusti Patih Haryo Permodo tenanipun dadosaken kageting malah dening panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Tuban boten paring cecala saderengipun. Umpamiya paring pekabaran tartamtu kula badhe utusan prajurit gandhek sakembaran kinarya hamapakti dhateng rawuh panjenengan. Senadyan kabeh durung kelakon ning wong tuwa rumangsa seneng banget lan matur nuwun. Mergo tekaku ing Kadipaten Tuban iki netepi kewajiban nampa dawuh sangka ngersane Sinuwun Prabu Brawijaya. Mergo ngopo? Wis telung pisuwanan Nak Mas Dipati Wilodeta iki ngomplangke kursi pisuwanan supaya ora dadi dahpen kemerening kabeh para bupati pemancat. Iki aku
keng supaya nanjehke ngersane Nak Mas Dipati Wilotekto yen pancen ana ribet keng ora kena ditinggalke utawa Nak Mas Dipati lagi wae nemoni nandang gerah mbok ya utusan salah sawijining prajurit gandhek keng supaya konjo atur ngersane Sinuwun Prabu keng supaya ora tumpang suprak kaya ngono Nak Mas Dipati. Menika leres Gusti Patih Arya Permata. Cedanipun anggen kula boten netepi wajib sowan wonten ing negari Majapahit sampun dungkap tigang arambahan utawi tigang pisuwanan kalengganing Pancen bener. tenganipun Gusti Patih Arya Pranoto. Wiwit kalenggahan menika pogel manah kula boten ateges anggen kula boten sowan ing negari Majapahit menika badhe wantun dhateng panguwasipun Sinuwun Prabu Brawijaya boten. Ugi boten badhe sengaja kula mengkang pranatan ing negari Majapahit ugi boten. Namung kemawon sampun sawetawis dangu menika kula namung menggalihaken dhateng anak kula kekalih-kalihipun Raden Sahid lan Nini Rasawulan ingkang sampun sawetawis nilaraken Kadipaten Tuban. Kanthi menika ingkang dadosaken grantosing malah kula lan garwa kula. Dados nggih nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula boten netepi wajib sowan ing Praja Majapahit. Jalaran taksih menggalihaken dhateng anak kula. Nuwun sewu Nak Mas Dipati Wilotekto. Inggih. Yen pancen kabeh awadanmu mung perkara anak-anakmu. Kuwi rak perkara kapribaden utawa perkara kaluwarga. Ning yen perkara negara utawa perkara tata pamrentahan kudune saben-saben wanci pisuwanan aja nganti nglirwakake. Mongko ya Nak Mas Dipati Wilotekto. Nggih. Sok sapa wae kaluwarga wong liya kae yen nganti ora ngestoke marang dawuhing ratu kuwi dianggep balela. Mula kanthi kuwi merga wis telung pisuwanan Nak Mas Dipati Wilotekto senadyan nganggo pawadan apa wae bebasan ucapmu ho nganti tak rungokke ning kabeh yen perkara miturut tatanan negara kuwi dianggep kleru. Mula kanthi kuwi Nak Mas Dipati keng baku aku mbutuhke piwangsulanmu keng gumathok besok kapan Nak Mas Dipati Wilotekto gelem sowan ing Praja Majapahit. Mula kanthi kuwi yen bisa aja nganti kaundur dina iki uga Nak Mas Dipati Wilotekto bakal tak kanthi munggah oleh negara Majapahit. Mangko yen nganti ana dukane Sinuwun Prabu Brawijaya mengko wong tuwa sing bakal nyuwunke pangenten-enten. Gusti Patih Arya Permata. Saderipun kula nyuwun agunging pangaksami. Sampun dados sesantining manah kula. Kalanuntu putra-putra kula Raden Sahid lan Rasawulan menika dereng wangsul wonten ing Kadipaten Tuban. Kula boten badhe sowan wonten ing Praja Majapahit. Kalanuntu mangke putra kula kekalihipun sampun wangsul wonten ing Kadipaten Tuban. Kula tatamtu badhe sowan wonten ing negari Majapahit.
Nak Mas Dipati Wilotejo. Mumpung durung kebacut ndadekke cengkah utawa peperangan. Mula kanthi kuwi sing tak butuhke piwangsulanmu kang gumathok. Mula kanthi dipikir luwih dhisik untung lan rugine tak ranti ana sak pengangan. Monggo. Rumangsa juget jroning ati. Sisan gawe umpama aku dinaku yen aku bakal nentang pranatan ing Raja Majapahit yen perlu bakal ndak dodo. Wonten kahanan kados jenengan tansah mikirake Raja Majapahit. Monggo kula ngraosaken manah kangge jalan putra kekalih dereng putra wonten ing Raja. Ki monggo panjenengan boten kesahabat dumateng kula. Wis cukup. Sing wigati aku bakal aweh pawangsulan kang gumathok lawan Paman Patih Haryo Permata. Sing ati-ati. anak-anakmu ninggalke Kadipaten Tuban kowe padha atimu ora gelem suwan ing Majapahit iki jebul kok gegaman.
Tetane aku bisa ndutut ing paukon. Senadyan biadamu ora ana kemilone, aku wis bisa maca. Yen kowe kepengin dakah-dakah dadi ratu ana negara Majapahit. Mula kanthi kuwi Purba lan Wasesa wis disampirke ana ing pundak kiwolan tengenku Sinuwun Prabu Brawijaya. Mula kanthi kuwi ora ketang kowe kalbu kaluwarga. Kowe kudu tak rudha parepeksa rangket tak suwanke ngersane Sinuwun Prabu Brawijaya. Monggo yen sak. Anjinglah. Ora-urun. Majapahit bakal ngetokake Senopati. Basah tepung gelang tau yang boleh sedulur Mas Nek dia Kang Mas Sahir Ijan wonten pundi Kang Mas Kula kangen kalian panjenengan Kula boten saged pepisahan kalian panjenengan boleh sedulur yen pancen aku ra bisa ketemu kalawan sedulurku Kang Mas Sahir tanpa kula aku urip luwih becik aku tumekaning pati aku bakal lampus diri abdor ning jurang kae Sajak ngupus atimu. Nek ini tiwas kebeneran. Wiwit esuk nganti sore. Sore nganti wengi. Ora ana menungso sing wani liwat ana ing alas kayu wangi kene. Ning kanthi nyatane ning ana kowe mula kanthi bondo donyamu sing kok agem tak jaluk. kok dhisik kowe gawe kaget atiku Iya. nek kowe iki sapa Aku Brandal Compreng. Brandal Compreng. Yo kene kowe nyandeng anggonku arep lampus diri, Combo. Mergo aku pengen takon karo kowe. Kok nganti kowe lampus diri? Ya ana perkarane opo? Mergo aku bingung anggonku golek sedulurku ora bisa nemokke. Jeneng dunungi paribasane kaya nyawa. Dene aku ora bisa urip bareng karo sedulurku lek becik aku mati. Mung perkara kuwi ora idep. Nek kowe goleki sedulurmu rasah kok batutmu. Nek kowe pengen duweni sedulur, nek kene aku gelem. Ora mung trimo dadi sedulur, dadi bojomu ae aku gelem. Alasan saya ngabyawara. Iki Brandal Compreng. Apa? Tembungmu ning arep mau kowe arep bedal karo aku. Iya. Arep njaluk bondo donya Nek. aku. Aku ora duweni apa-apa. Mergo ning kene aku wis kelarang-larang semono suwene. Kanggo nutup wirang. Najan to kowe ora duweni bodho donya lan aku. Nanging kowe duweni rasa lan duweni ati. Kanthi pasuyang sing ayu, rupamu sing ayu, satemahan mas, ora bakal njaluk bodho donyamu. Ning kowe gelem dadi bojoku. Aku kok mek bojo. Lah pegawean kowe Brandal kok ngono kok arep mek bojo. Ora apa-apa Brandal iki kayane yo akeh. Kamu ki sempedho lawaning niat. Aku entuk bondo kang akeh. Bisa kanggo nyukupi kowe, kanggo ngragati kowe bocah ayu. Yo yen ngono nek yen konangan nek cilaka, iso wae kowe dipateni. Ora ijep. Najan to aku mati, ning aku nglabuhi kowe bocah ayu. Eh. Sapa mau jenengmu? Aku mulan. Rasa Wulan. Wulan. Gelem dadi bojoku ya.
Ma. Tak gandrung lho. Aja. Ayune tumpuk dasar ayu dasar ayu lengkung tono ojo tansah nyedak orene wulan kowe tak pijeti wong ayu son Aku kok kira kaya wedhus. Ancen yo aku wedhus. Aku wedhus lanang kowe wedhus wedok. Ayo kiku-kiku. Mama. Heh? Dan. Sithik ae. Ma. Kowe gelem ora? Ma. Rawosul. Aja. Urung gembar-gembar ae. Wedi awakku redhe. Kowe wedi. Mengko yen wis entuk rasane, takok tunggale. Gelem ora? Kowe gelem ora? Melayu sing banter. Aki wae melayu banter. Tak cegat saka marep, kelakon kowe tak ceklak rawoso kowe. Sunan Kalijaga supaya golek kayu kanggo sok. Nanging nyatane ning papan kene ora ana kayu sing apik. Banjur ning ngendi meneh anggo golek? Jinan, mula aku mau ngarani kowe demit, tak kira kowe iki demit. Kowe iki tenane wae menungso lumrah kok. Aku ya padha
padha kaya kowe menungso lumrah. Endi aku ngandel. Ora percaya nyatane aku ngambah lemah. Ora ngambah lemah ngono kok. Lho lah iki? Lah iku ngambah papan jenenge. Lah iya iso wae sampeyan. Iki tenan Ngene lho, kok Kakang jenengmu Suko. ora. Iya betul. Nanti aku keplayu-playu ki mau. Iya. Mergo aku dioyak-oyak salah sawijining pawongan. Kowe dioyak-oyak pawongan. Nah, para pawongan kuwi brandal ana ing alas kene. Brandal sing ana ing alas kayu wangi kene. Ah, Sik. Sak ngertiku. Sing duweni wewengkon ana ing alas kayu wangi kene. Iki brandal sing wengi sing kejem, sing kondang. lah kuwi. Mbok menawa jenenge brandal compreng. Lah, heeh jenenge kuwi. Lho banjur karepe compreng ki apa? Mergo nganti aku keblarang-blarang ana ing alas kene iki aku golek sedulurku. Kowe golek sedulurmu, Ah. jenenge sapa? Jenenge Sahin. Oh, nganti sprene durung ketemu. Malah ketemu brandal compreng kuwi mau. Lah karepe compreng? Karepe aku arep dipek bojo. Lho ya wis pas no. Compreng kae wong lanang. Kowe wong wadon upama compreng seneng kowe ya wis jamak lumrahe. Lumrah ya lumrah. Ning emane aku iki ora ngimbani wong aku iki ora seneng. Oh, kowe ora seneng. Mergo compreng kuwi salah sawijine brandal. Heeh. Terus Terus saiki tulungono aku. Mergo brandal compreng kuwi sing ngoyak karo aku. aku kon nulungi kowe. Iya. Lamun aku mengko tetulung kelawan kowe, mesti wae aku tabrak rasa adu karosan kelawan brandal compreng. Ya ora aku menang. Nek aku kalah, aku mati. Lho uripku mos prono. Aku ora ngrasakne indahe jagat. Lho, moh ora butuh. Aja ngono ah. Jeneng menungso kuwi rak dikodrakno tulung tinulung. Iya pancen bener. Lah aku lagi kepencoke beboyo. Kowe wong lanang wajib nulungi aku. Iya ya. Lamun Nek aku ora diminta tulung ya. Iya. Besok nek mati tok ganjaran. tenan po ora. Wis ngene wae. Mergo mengko aku tetep adepan kelawan compreng. Lamun aku tetulung kelawan kowe. Nang aku njaluk upah. Apa-apa. Pilus. Pilus jajanan kacang atom ki. Aduh, wong wadon kok bodhone ngene. Tegese pilus iki ora kuwi ora jajanan ning pasar kuwi ora. Apa? Pipimu sing halus. Nah, gelem kok ora mau ya wis. Iya. Yen mau. Janji. Nek mau ya aku ya ora gelem, aja. ora sudi. Alah ya. Piye? Gelem ora mau ya ora apa-apa lho. Ya sabar supo. Piye? Ya wis. Tenan. Aku gelem. Yen brandal compreng sing ngoyak kowe kene nang andengku. Ulan! Tulungan. Hei! Ulan! Jebul nggone moh iki mau wis duweni bojo to Ulan. Hei! Rumangsa mau kok anggap apa tunggak apa piye? Dadi kowe mau wis tekan kene. Iya. Compreng. Ulan. Apa kowe ngoyak aku? Kowe jare njaluk tak rabi. Alah. Nek kowe njaluk bebono karo aku, nek aku ngrabeni karo kowe, kowe njaluk tumpakan mobil. Lho, aku wis kelakon rampok brandal kecu, bondo donya tak kelompokno kanggo waragat mas kawin kanggo kowe. Kok malah kowe mlayu iki piye? Ngertenono. Apa? Tekane aku nampik karo kowe mergo aku wis calon bojo. Endi calon bojo? Iki. Iki jenenge compreng. Nek padha wong desane ngene ora kalah bagus. Alah ya ora iso. Apa? Padha-padha. Brengose lho sawangen brengose. Ono ngene kok milih ngono. Yen apa Hei. piye? Kowe nek ngerti aku, sirah kowe engko tak lebokno salone gentong wis kelakon malih. Ora iso. Apa? Wong rupa mbae blawus, ambung prengus. Lakon kaya wedhus. Sik, Compreng. oh bener, kowe calon bojone. Tenane kleru. Iya. Tenane wulan mau mlayu-mlayu nabrak aku. Heeh. Sakwise tak takoni apa mulo bukane jebul lagi wae dioyak-oyak brandal compreng. Mergo sak krunguku yen to ana ing alas kayu wangi iki sing duwe wewengkon ora ana brandal compreng. Kowe ngerti dhewe. Dadi kuwe kang aran Iya. brandal compreng. Compreng diwanoke, aku Joko Suko. Joko Suko. Kowe ora usah dadi pepalangku. Nggonku arep ngrabeni karo Wulan. Lamun to aku ora nranggulangi perkara iki mbok menawa aku ora pengen cantuk lawung perkarane liya. Nanging
Sahrene Wulan kan njaluk pitulungan kelawan aku. Jene menungso jare mono tik wajibke tulung tinulung. Bener. Aku bakal bebantu kelawan Wulan supaya ne bisa uwal saka cengkraman tangan. Mumpung kowe durung mati saka tanganku. Wis sumikira. Kapeksa aku melu-melu perkara iki mergo aku ora tega kelawan Wulan. Yen pancen kaya ngono kowe dadi watusan Wulan. Yen kowe ora gelem mendho kabeh patrapmu, aja luputi aku lamun tak. Wis. Hati-hati, Kakak. Seneng to? Sompreng saiki wis mati. Heeh. Ya, aku nagih janjimu Wulan. Janji apa? Lho. Kok etok-etok lali? Janji apa? Janjimu mau piye? Lamun to aku bisa tetulung kelawan kowe bisa uwal saka cengkremane Brandal Compreng, kowe gelem dadi bojoku, katresnanku kok tampa. Aku nampa tresna. Iya janjimu kaya ngono jare. Ah, tak aku sih. Loh, Wulan. Atase kowe waduh. Nanging playumu banter kebat banget. Yang tak wawas pindane kaya dene kiwan kita. Cat katon cat ora. Ora Wulan. Mergo aku wis kebacut. Duweni rasa tresna kelawanku. Senajan to playu banter pindane kok menjangan. Bakal tak oyak Wulan. Kok malah kaya wong bingung iki ana. Nggih. Pangapuntenipun Romo Sunan Kalijaga. Nalika semanten Romo Sunan Kalijaga menika utusan kalih kula. Iya. Supados pados kayu kangge saka Nemesu. Lah iki mau doyak macan apa doyak kewan galak liyane? Sanes menika perkawisinipun, Bu. Lah perkarane apa? Nalika semanten kula rak sak tengah wana menika kula kepanggih kalian wong wadon ingkang ayu. Lah ketemu wong wadon kok malah wedi iki piye? Lah rak ngeten lara-larae. Wong wadon kula wau menika nyuwun tulung kalian kula. Iya. Kula kinten menika jin. Jebul nggih manungsa lumrah kados dene kula. Pratelane wanita kala wau dipun oyak-oyak Brandal Compreng. Badhe dipun prakosa kados ngaten. Sabanjure? Wanita kala wau nyuwun tulung kalian kula. Heeh. Sak samunipun kula saged tetulung kalian wanita kala wau, Brandal Compreng saged kula pateni. Menika badhe nampi tresna kula. Nanging emanipun dereng caos pawangsulan wanita kala wau menika pelajar. Nanging ingkang gumuni lho Kanjeng Sunan. Ingkang gumuni wanita kala wau patrapipun kados dening penjangan utawa kidang. Cas katon cat ora. Ngerti jenenge bocah wadon mau? Sampun. Sapa jenenge? Naminipun Wulan ngantos kedlarang-dlarang wonten satengah alat menika ngupadi sedulure ingkang nami Sahid. Jenenge Wulan goleki sedulure sing jeneng Sahid Sahid. niku Nanging kowe seneng tenan. lahir batin ngantos kula tetulung kalian Wulan menika kula niku anggadhe rasa tresna. Mergo ngene, nek kowe seneng tenan, aja dienggo dolanan atine bocah wadon mau. Mboten badhe kula menika setunggal nggih kangge selawase. Iki ana sarana supaya Wulan bisa ternyuh marang kowe. Lajeng carane pun kados pundi kan? Bocah mau mlayu ning gendring kaya dene kewan kita. Leres nggih. Wis ngene. Cedhak ana balang sego sak kepel. Mengko insyaallah bakal luluh atine Wulan. Mengapa sampeyanipun sego sakepel? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora maido jenenge bocah Joko ketemu bocah wadon sing isih prawan. Tak tutke saka mburi lek.
ganteng ngasih kerenggosan. Lho kowe iki lho ngopo? Sikilku lara. Mergo kowe ngapusi aku. Jaremu aku yen ketulung lawan kowe, kowe gelem nampa tresnaku. Jare kowe gelem dadi bojoku. Nanging kasunyatane kowe malah mlayu. Aku pengen njaluk pawangsulanmu kang durung ana pawangsulan wis ninggalke aku. Saiki kowe lumpuh, lho, ora iso mlaku. Ya wis ben bathok kata. Sumpah. Ben Sumpah. susu. Aja ngono ah. Iki aku lemes ora iso lho ora iso tani. Ora iso ngadeg sikilku lemes. Ngene iki Wulan. Ngene. Tenane aku ora pengen meksa lawan kowe. Aku mung butuh pawangsulanmu sing kumaha. Lamun to kowe ora gelem dadi bojoku, tegese ora seneng kelawan aku, ora dadi apa. Nanging aku bakal ngusadani kelawan loromu. Mengko mari ana pawangsulan sing jumbuh karo isi-isi ning atimu. Sadu. Yo ngene. Angger aku iki kok tambani. Waras iso ngadeg jejeg saya-saya mlaku. Iya. Kok tresnane sampean tak Iya, aku tenang. Ya sing ngono tak jalukke marang panguasane Gusti. Muga-muga kowe bisa pati sakit. Aduh, penake. Upama wit mau kowe enggal menehi pawangsulan ora kaya ngene iki kedadian. Ngono dadak kok bualang semono gedene to. Mergo iki sarana kanggo nyandhek lawan lakumu jare Wulan. Saiki pawangsulanmu Ya wis Kakak. Bareng aku weruh budidayane sampean anggone kepengin duweni aku. iya. Tuku rasa welasku, mula ning kene tresnane sampean tak tampa. Aku sago kok pek bojo Kakak. Kandamu ning ngarep nalika kowe lan aku ketemu sepisanan. Kowe pengen goleki sedulurmu tuwa kang aran Sahid. Mengko bebarengan goleki Sahid. Ya, aku janji, aku ora bakal bali ning Magelange lamun to durung bisa nemokke kadamu kang aran Sahid. Kakak beda Kakak. Sumpahku ning donya iki ora ana sing tak tresnani. Sing dadi seksine. Oh nggih, monggo kan. Yen menika, waduh, Kang Mas. Wulan, Mas kula kangen. Lan, Waduh wae aku kok kangen karo kowe. jare kowe dadi bojoku Lan. Wulan, Aduh. kowe iki piye to? Janjimu piye janjimu? Janji apa? Jare kowe seneng aku, gelem tak pek bojo. Mosok ngerti kanji seneng karo Joko, kowe malah ngrangkul. Wis ora kok janji-janjian. Lan, Lah kowe kok ninggalake kabupaten koyo ngene to, Tuban Lan. Goleki sampeyan. Lah terus Romo lan Ibu terus kepiye yen kangen karo kowe? Lan, Mohon maaf. Wulan, Wulan. Kaya ngono. Ya, Kene, iki kok genep setahun. Goblok iki mbok swaduk tenanan. Arep tenanan kowe. Sik, panjenengan kok tega kali kula to kok kencing sona. Terus mikir. Aduh, Lah kok tega piye? aduh mati aku. Lho ngaku lagi kangen kok ora entuk. Aja kirangku. Ora apa-apa. Aku ganteng tenan. Iki arep tak rangkul, arep tak kapaki. Oh, kangen kok ora entuk. Niki calon bojo kula ingkang nami Wulan kene iki Kanjeng Sunan. Aku ngerti iki calon bojo. Lah kok apa jenengan rangkul? Ayo ora apa-apa, arep tak rangkul. Ampun, ya ora apa-apa. Pak. Aduh mateni wong aku. Pun kakek kok kangen. Jenengan iku pripun to? Panjenengan niku sing maringi sarana Iya. supados kula menika saged ngenakaken Wulan. Lho, sawise Wulan menika tresna kalian kula tembung
kersa dados bojo kula. Kok panjenengan rangkul panjenengan cikuli pipine niki lho. Saiki aku tak takon. Nggih. Wulan gelem mbok pek bojo. Nggih. Nanging kowe janji arep goleke dulure sing jeneng Sahid. Sahid badhe kula goleki. Apa kira-kira kowe bisa nemokake Sahid? Mila saking menika badhe kula goleki senajan berjagat. Lah nek nganti tepung gelang lehmu golek ora nemokke Sahid, cabar lehmu arep duwe bojo Wulan. Nah, saiki ngeten panjenengan menika tiyang sepuh kula guru kula. Kula nyuwun sarana napa panjenengan sampun mangertosi tiyang ingkang nami Sahid kula wau. Nah, ini aja entuk. Nek janjine Nggih, tresnanono Wulan sak tulusing atimu ya. lahir batin kula tresna kalih Wulan. Al wa'du dainun. Injih, Janji minangka pinangka utang. utang nggih. Yen pancen seneng tenan kowe tanggung jawab karo Wulan, tak tuduhke ngendi Raden Sahid. Sakwetahipun tanggel jawab nggih pundi ingkang nami Sahid niku pundi? Sahid ya Sunan Kalijaga, Sunan Kalijaga ya Sahid. Nggih, nggih, Mbak. Pun nak panjenengan rangkul-rangkul mboten napa-napa. Rangkul. Lah Wulan iki genahe, iki kadang kurasa Wulan keng ninggalake Kadipaten Tuban nalika aku katundung dene Rama lan Ibu. Menawi ngaten panjenengan kekalih menika putra saking Kadipaten Tuban. Putra saka Kadipaten Tuban. Mboten nginten babar pisan kok ngantos kados ngaten lara-larane pripun kan? Nah, ceritane iki dawa banget. Nggih. Mula kanthi kuwi Rasa Wulan sarene saiki wis bisa ketemu lan pun Kakang. Melu bali supa ana ing Madurangin merga pun Kakang isih ana kewajiban iki kudu ndak rampungake. Mengko sak wayah-wayah kowe bakal tak parani ana ing Madurangin tak jak bareng-bareng sowan ana ngersaning Rama Hadipati Wilotekta itu. Sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ingsun kuwi ngerti kabar ngrikala semono jeneng sira ndak kudus keng supaya lumarap ana ing Kabupaten Tuban nanjihake jalaran kapetung wis 3 pisoaran agung. Adipati Wilotekta ora tepi wajib sowan ing Kraton Majapahit. Njur kepiye pepuntone Haryo Permo? Kebareng nunjuk atur sinuwun Prabu. Iya. Sampun kelampahan. Kula nanjihaken Hadipati Wilotekta ing Kadipaten. Ngantos Hadipati Wilotekta boten kersa sowan wonten negari Majapahit ngantos 3 pisoanan. Cetanipun balela sinuwun Prabu. Balela saka ing Kraton Majapahit. Jengen sira iki tak sambiri Purba lan Wasesa, Duh sinuwun Prabu. Rumaos Kula sampun sinampiran purba dalah Wasesa ngersanipun sinuwun Prabu. Boten kirang-kirang anggen kula ngripih ngersanipun Hadipati Wilotekta. Piyambakipun boten mendhong malah kapara sangsaya ndodra. Dadosaken peperangan antawisipun Tuban dalah Majapahit.
ning emanipun Sinuwun Prabu. Emane kepiye? Sedaya prajurit saking negari Mojopahit ingkang dados tindhan kula sami kapracundang Sinuwun Prabu. Kraton Mojopahit kalah. Arya Permot, Rening wis cetha lan gamblang perkarane nganti Wilotekta ora triwajib ing Kraton Mojopahit pancen sedya mbalela saka ing Kraton Mojopahit. Mula kanthi kuwi Rening dina iki prajurit ing Kraton Mojopahit padha kendang kapracondang. Aja nganti ing mengkone mindhon gaweni, mula panjenengan ingsun pribadi kang jumanget ngadepi karo Wilotekta. Ayo kene jengen sira nyantet marang panjenengan ingsun. Apa pancen jengen sira iki ngias marang kasudran ingsun? Nuwun sewu Sinuwun Prabu. Mboten ateges kula menika ngiyas dhateng kasudedyanipun Sinuwun Prabu Brawijaya sinaosa sampun yuswa sepuh. Monggo nggih Sinuwun Prabu. Kula pendhakaken panjenengan wonten negari Mojopahit menika tatsaka ingkang ageng sanget. Bebasan ngobetaken petit mawon jagat sampun horeg. Mongko menawi panjenengan madeg dados senopati pribadi mengsah Adipati Tuban Wilotekta. Mongko Wilotekta menika nggih tasih kalebet putra nandhingan dalem. Menawi ngantos kelampahan tanding yuda menika saru dulu. Saya menawi ngantos panjenengan kalindih ing pangayudan pendhanipun sangsaya determinan. Nanging kasunyatane prajurit ing Kraton Mojopahit sing dadi andhanmu ora kuwowo ngadepi karo Bupati Wilotekta. Njur sapa meneh sing bakal ndak utus keng supaya ngadepi marang Wilotekta. Mula saking menika Sinuwun Prabu wonten negari Mojopahit menika tasih kathah jago utawi tasih kathah senopati perang. Pendhane jago ingkang tasih mapan wonten kurungan kencana menawi dipun abar ing sakmangkinipun sampun pas pantep. Njur sapa pawongane ki mau? Menawi saking pambiji kula boten sanes ingkang putra nggih menika Bondan Paksajantu Sinuwun Prabu. Putraning sun pribadi Pangeran Bondan Paksajantu. Ngaten Yen tak gagas madhuk trep apa sing dadi aturira ngiras pantes kanggo mbuktekake marang labane Bondan Paksajantu. Lho kanthi kuwi timbalana Bondan Paksajantu supaya ngadhepi ana padane ingsun. wis tak dawuh. Sabda pangandika Kanjeng Rama. Rakya kanthi basuki nggonmu ngadhep ana ngersane Kanjeng. Pikantuk bergaso pangestunipun Kanjeng Rama Prabu Brawijaya sowan kula kalis ing sak kara-kara. Namung sugeng kula kunjung. Wis tak tampa ora liwat puja pangestune wong tuwa enggal sira tampa ya. Sanget anggen konampi dadosaken jejak. Bondan Paksajantu Inggih. mesti wae kaget sakjroning atimu. Ewon dene dina iki jeneng sira kapiji keng supaya ngadhep ana ngersane Kanjeng. Pancen boten sisip pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu Brawijaya nembe kemawon wonten ing kasatriyan. Kula wentah magangan enggal dumadakan wonten rawuhipun Paman Patih. Kang paring kedah kula ngadhep kersanipun Sang
Menawi kula nggih. Menawi kula gadhe kalpatan Rama. Pidana menapa kula mboten badhe suwa. Bondan Paksojan. Aja ngladuk ati kejeron ing penampa. Anggonira ndak piji keng supaya ngadhep ana ngersane Kanjeng Rama, ora teges jengen sira iki duweni kaluputan ki ora. Pancen ana wigati sing kudu tak rembug marang jengen sira. Kawuhanira. Lamun to dina iki kraton Majapahit lagi wae ora tentrem. Lah, ora tentreme kraton Majapahit ki mau sing jalari ora ana liya Bupati Tuban Wilotekta. Keng dina iki wis pani mengkang pranatan ing kraton Majapahit. Kang Mas Wilotekta Pancen sampun wantun balela wonten ing Praja pancen Majapahit. kaya ngono. Menapa boten dipun emutaken tumindakipun Kang Mas Wilotekta? Rikala semono aku wis utusan karo pamanmu Haryo Permodo. Ning nyatane kabeh prajurit ing kraton Majapahit ora kuwowo ngadepi marang kridaning Wilotekta. Mula kanthi kuwi rening jengen sira kalebu putra ning kraton Majapahit. Jengen sira dina iki ndak piji keng supaya dadi senopati ngendhakake marang pakartine Bupati Wilotekta. Ning sampun tetelan Trawaca Rama, kepareng kula nyuwun pamit badhe tumapak ing Kadipaten Tuban. Kaya ngono. Enggal tindakake. Ayo kemot. Ojo nganti jengen sira negakake marang putraku dan Paksojan. Kula kanthi kuwi sawetara lapatono, Pak. Sedaya dawuh pangan panjenengan Bapak. Jadi Pangeran Bondan Paksoja. Kang Mas Wilotekta. Yo kene kang sira nganti tumapak ana ing Kadipaten Tuban. Pancen ing sekawit kula badhe sowan wonten ing Kadipaten Tuban pinanggih dumateng Kang Mas Wilotekta. Ana wigati ngono. Nggih, pancen wonten wigatos. Wigatosipun menapa kapara saestu bilih pedal sak menika Kang Mas Wilotekta boten nate sowan wonten ing Praja Majapahit malah kapara Kang Mas Wilotekta mbalela menika nggih napa mboten menawi kalamun mbalela kanthi dasar menapa Yai Bondan Paksoja. nggih Aja nganti kang sira kleru ing panampa. Pancen gak dodo. Wis ana 3 piswanan pun Kakang ora nate netepi wajib sowan ana ing Praja Majapahit. Nanging niaten pun Kakang gone ora sowan ki ora mergo pun Kakang ki balela saka kraton Majapahit. Utawa pun Kakang ki mancal panguwasaning Sinun Prabu Brawijaya ora. Yo mung kagawa judhek rasaning penggalih. Sawising putraku sakloron sahid iki ninggalake saka ing Kadipaten Tuban saya-saya putraku Rasawulan sing banget gak tresnani uga ninggalake saka Kadipaten Tuban. dados pawadanipun Kang Mas Wilotekta ngantos mboten sowan wonten ing negari Majapahit jalaran menggalihaken
bab putra panjenengan Raden Sahid saha Rasa Wulan. Pancen bener. Kang Mas Wilwatikta. Piye? Menika perkawis kapribaden panjenengan. Nanging bab tata negari Tuban menika kawabawah perintah wonten ing Praja Majapahit. Mila kanthi menika mumpung perkawis menika dereng tundang turutan utawi dereng kedlarung-dlarung monggo to sesarengan sowan kalian kula menawi ing manggenipun Rama Prabu Brawijaya paring pidana dhumateng Kang Mas Wilwatikta kula ing manggenipun kenyuwunaken pangentheng-entheng. Kabeh wis dadi sumpahing atiku. Bundan Bakso Jantung. Nggih. Taunana Windanana kalamun putraku Raden Said lan Rasa Wulan durung bali ana ing Kabupaten Tuban. Aku ora bakal sowan ana ing Majapahit. Yen ngono tak rudha bareng peksa. Monggo. Bakso Jantung. Kadang kula wonten menapa? Iki arep nyuwanake aku ning Praja Majapahit. Mongko wis dadi sumpahku. Yen putramu sakloron durung bali Tuban, aku ora bakal sowan. Lho aku kok dianggep bali lho. Nuwun sewu Ji. Menapa aturipun kadang kula menika leres? Monggo to panjenengan kuwatir pilih manah panjenengan. Suwan wonten ing Praja Majapahit. Mereka panjenengan boten kersa suwan. Menika leres mereka panjenengan uga dipun dakwa bali lho wonten ing Praja Majapahit. Nah, sing wedok ya apik, sing lanang kaya entut birut. Mas, ya nyipun dan nakso jupus kaya ngono to. Ewangi-wangi ning meneng ae aja melu-melu ae. Monggo to. Monggo kuwatri. Manah panjenengan menika ampun kados ngaten. Kula mangke njaluk sowan nggih. Aku gelem sowan ing Majapahit. Waton sira uga melu ana ing kraton. Nggih, kula badhe nderek. Monggo. Ngono. Adangmu Bundan Bakso Jantung kondisi. Ora iso, mboten saged. Mangke dateng guriko nek mlayu. Menika kadang panjenengan boten monggo panjenengan. Aku sing disiki laku. Nggih. Wegah. Yo yen aku ora dileno saka buri. Yen aku nanti dileno saka buri. Aku dipateni kawan kadang. Panjenengan iki ajrih. Yen to padha dilimpe kong mburi. Dipun ngeten mawon. Kersane mboten wonten sing dilimpe ngeten. Nggih. Ngene Ji. Ngene kok kumpul. Kamangka jengen sira iki salah sawijining bupati Kendhak Pinitoyo pinangka dadi tuwa-tuwangganing Hadipating Brangwetan. Sing kudune jengen sira iki tansah setya tuhu marang panjenengan ingsun. Nanging tumiba kosok baline malah dina iki jengen sira wani mbalela mengkang pranatan ing Kraton Majapahit. Yen ngono ingsun bisa ndudut dari sing pawikon nganti jengen sira wani tumindak sing kaya ngono mbok menawa pancen jengen sira kepengin jumeneng ratu ing Kraton Majapahit. Mula kanthi kuwi rening jengen sira wis bisa aduan marang panjenengan ingsun. Ayo ing papan kene ditempati tangkep jojok gantaran baulan panjenengan ingsun.
Blentu ing Panam. Tenanipun anggen kula boten sowan wonten ing negari Majapahit. Boten ateges kok kula badhe mbalela mangkel dhateng panguwas panjenengan dalem babar pisan boten. Saya yen to panjenengan kagungan panyokra bawa yen to kula melih kepengin dados ratu wonten ing negari Majapahit. Sinuwun bebasan kabeh aja-aja kula. Boten wonten seratanipun yen to kula melih kawibawan ing Praja Majapahit. Kula jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Tuban kemawon sampun rumaos mukti ngawibawa gesang. Dur, kok nganti jeneng sira wani mbalela? Dur kanthi dasaran pawatan apa kula? Tenanipun anggen kula boten sowan ing negari Majapahit. Namung rumaos jibet salebeting manah kula kados-kados linglung salebeting manah kula jalaran namung menggalihaken dhateng anak kula kekalih Raden Sahid Dalah kadangipun Rasa Wulan ingkang nilaraken Kadipaten Tuban ngantos kalenggan menika dhateng pepoyan duka wonten pundi papan dunungipun kula nggih boten ngerti. Kamangka kula ugi sampun utusan prajurit kula sebar payung ewa semanten ugi boten saged mandheng. Dadi kuwi pawatanira mung perkara putramu sakloron linggar saka ing Kabupaten Tuban. Jejering tiang sepuh sinuwun putra namung kalih kemawon sami nilaraken Kadipaten Tuban Cobi sinten ingkang boten grantes saking manah. Ning senajan to kaya ngono panjenenganku ora bakal percaya sakutuhe. Mbok menawa kabeh kuwi mau amung kanggo pawat. Undan paksa jan Dawuh dalem. apa pancen bener sing diaturake marang Wilotik? Pancen boten sisip Rama. Piyambakipun boten sowan wonten ing Praja Majapahit jalaran nembe kemawon gela atinipun sareng Raden Sahid Rasa Wulan ninggalaken wonten ing Kadipaten Tuban. Wilotik to Dawuh yen to pratelane kaya ngono panjenengan ingsun lagi percaya. Nanging lamun to jengen sira durung ngerti ndak weni ngerti. Saktenane wis sawetara suwe panjenengan iki krungu kabar lamun to putramu Raden Sahid nggone ninggalake Kabupaten Tuban malah kapara dina iki putramu Raden Sahid wis wani siar agama anyar ya agama Islam. Mbok menawa kabeh kuwi mau ana gandeng cenenge. Mbok menawa kabeh kuwi mau kuwi jumurung apa sing dadi kasih Raden Sahid. nyadong duka ingkang kathah. Sinuwun Prabu. Kabar pisan kula mboten ngengken anak kula Sahid supados siar agama Islam. Kamangka nalika semanten saking pangertosan kula wiwit taksih dumunung ing Kadipaten Tuban. Iya. Kabar pisan Raden Sahid boten nate lan boten kersa ngrasuk dhateng agami Islam. Ning kasunyatane kabar sing tak tampa kaya ngono. Mula kanthi kuwi Wilotika. Rending jengen sira wis ngerti dhewe lamun top kapitayan ingsun. Iki kapitayan Buddha, kapitayan Hindu. Mula rending jengen sira iki pinangka wong tuane Sahid. Mula tak jaluk kanthi banget lamun to sak wanci-wanci. Jengen sira wis bisa ketemu marang putramu Raden Sahid. Aja nganti Raden Sahid siar agama Islam ing Kraton Majapahit. Amung kuwi panjenengan. Nyuwun sewu, Sinuwun Prabu. Wilotik
yen panjenengan boten kastu yen to anak kula sakit kalenggan menika sampun kumawantun siar agami Islam. Jejering panjenengan menika salah setunggalipun pengayoman inggih kedah wonten sak tengah-tengahipun adi. Ya kene jengen sira bisa matur sing kaya ngono. Inggih kemawon jalaran menapa? Putra panjenengan Pangeran Lembu Peteng. Lembu Peteng. Kalenggan menika ugi siar agami Islam. Ning kenging menapa kok lajeng panjenengan dalem ugi kendel kemawon? Mengko dhisik. Kok nganti jengen sira iki duweni panyokro bawa lamun to putraning sun sing aran Peteng. Iki wani siar agama Islam. Apa jengen sira ngerti dhewe? Sinaosa kula boten ngertos. Kula ugi nampi dhateng palapuranipun sedaya para kawula wonten ing Tuban on ing negari Mojopahit. Ngono. Iya. Yen pancen pratelani putraning sun Pangeran Lembu Peteng dina iki uga wis panisiar agama Islam. Bab perkara kuwi ing mengkone panjenenganing sun sing bakal ngadili marang Pangeran Lembu Peteng. Nanging mawantu-wantu mulengku marang jeneng sira. Sira Tikta amung siji pamundhut. Lamun to jeneng sira wis bisa ketemu marang putramu Raden Sahid. Tak jaluk kanthi banget aja nganti pisan-pisan Sahid wani siar agama Islam ana ing tlatah Kraton Mojopahit. Nggih. Sedaya sabda dawuh pangandiku panjenengan ing mangkenipun badhe kula tindakaken. Nah, rening perkarane wis gamblang lan cetha. Gun sira iki mbalela saka Kraton Mojopahit ora teges wani marang pendanku nanging mung perkara jibeg menggalihake marang putra-putra. Mula kanthi kuwi rene wis ana kerampungan bab perkara iki jengen sira bisa bali ana ing Kabupaten Tuban. Kados ngaten nelaken gung panuwun ingkang tanpa pamit. Nanging aja pisan-pisan tumindakan pakados kaya ngono tok baleni. Ya. Iki wis kepareng Yen putraku Bondan Paksoja. Paring dawuh Rama Prabu. Ora usah dadak Rama Ambali. Jengen sira wis keprungu dhewe. Apa sing dadi ature kula Tikta? Lamun to dina iki kadang Pangeran uga wis wani siar agama Islam. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget. Kono isep-isep pawarta bab perkara iki iya apa? Menawi kados ngaten nuntun pamit.